Ara'aital ladzi yukadzibu biddin fadzalikal ladzi yad'ul yatim wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Naila. Dipun Bapak Ibu. Selanjutipun Alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir kalla saufa ta'lamun. Hafiz. Sudah. Bagaimana Bapak Ibu? Insya Allah mengkata munakosah utawa demonstrasi SSN UPT SD Kedawang 1 mugi-mugi saged dados pelecut semangat adik-adikipun ingkang sami belajar di UPT SDN Kedawang 1. Mugi-mugi tambah berkah dini wa dunya wal akhirah saged nerusaken perjuangan Bapak Ibunipun. Saking kawula kathah khilaf kathah lepat nyuwun ngapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Akhiru kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.